Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan kalian kulo Hosea. Wonten pawartos basa Jawi ngayogyakarta. Wekdal menika pawartos basa Jawi badhe mbabar warta lindu wonten Lombok Nusa Tenggara Barat supados langkung mangertos kawonten sakmeniki badhe dibabaraken kalian Stephen saking badan meteorologi, klimatologi, kalian geofisika. Matur nuwun Stephen ingkang sampun maringi warta. Para pamirsa, kita sasaenipun saged ngertos menawi saderek kita wonten Lombok nembe ngadepi kerekaosan. Pemerintah daerah kalian wonten jauhinipun daerah sameniki sampun medhetaken tindakan-tindakan kangge nangani bencana lindu wonten Lombok. Monggo kita mbiyantu kalian donga kangge kabancaran pitulungan ingkang disaluraken kalian pamaturan para korban. Matur nuwun ya, sakmeniki kula badhe maringi statistik bencana Lombok kados puniki. Saking tanggal 29 Juli 2018 ngantos sakmeniki enten 1973 lindu wonten Lombok. Bare peta. Bang ya mebel Al Hatib hancur total. Presiden Joko Widodo sampun ngenaken sekawan atus insinyur NEM CPNS tahun 2017 dipun etun wonten Lombok. Data BPNP babakan karisakan krian wonten Lombok NTB sakata 83,390 kali unit 300 kali 190 bio ingkang risak sampun diverifikasi. Saking ingkang diverifikasi punika 16 kali 130 setunggal bio risak antep tirahipun risak kalian enteng. Dana kali 150 miliar ugi sampun dipun medalaken kangge nggalisa akan proses pamungan trio kagungan korban lindu. Bisa utawa rumah instan sederhana sehat sampun dipun wungu kali doso unit wonten daerah lindu kangge panggenan korban. Matur nuwun Stephen ingkang sampun maringi warta. Para pemirsa, kita sasenipun saged ngertos menawi saderek kita wonten Lombok nembe ngadepi kerekaosan. Pemerintah daerah kalian wonten jawinipun daerah sameniki sampun meletakkan tindakan-tindakan kangge nangani bencana lindu wonten Lombok. Monggo kita mbiyantu kalian dedonga kangge kabancaran pitulungan ingkang disaluraken kalian pamantunan para korban. Cekap semanten pawartos basa Jawi ngayogyakarta Jumat 16 November kula nyuwun pangapunten menawi wonten kelepatan. Kula Hosea matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wait, mending aku screenshot. Aku lihat tadi kalian. Udah buat kamu tadi? Udah. Please jangan dikasih blooper. No. Ketok enggak HP-nya? Ora. Kertas ulangannya harusnya kertas ulangannya enggak. Enggak, ayo. Soalnya kertas ulangannya. Ayo. Barusan teriak-teriak, soalnya aku takut. Kelihatan enggak kertasnya. Ayo. Matur nuwun wis ya. Saat meniki kula badhe maringi statistik. Duh. Ekspresiku malah normal we, nggih dhewe piye ta?